Guys, 100. Gak di penggawean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denis Maus. Dek, kayak kesetrum kayak ngomong. Aja ning kono kowe. Setrum kok. Aneh. Itu guys, mae panen, guys. Tuwek yo, Mak yo. Wis. Ini pirang wulan, Mak? Tahuan. Apa tuh? Enggak sampai 6 yo. Kak, ora diwangi pergawe ora mangan. Nang ora blonjo. Nek jagakno iki kok yo 4 wulan iki suwe. 4 wulan iki jukuk. Kok telat dulu nang omah. 4 ceblok, 4 ceblok iki 4 tilon. 4. 4 iki. Lewat cek enek akeh, Mak. Cek separuh. Iki dia pergawe kok pergawe. Iya, nek lodang. Kene mak nek tau. Wong cebuwe. Lah iki Pak kok jadi blek gak nanya dede sak. Ya cuma dia juga potong. Pisan yo. Upilan iki penak. Kok sak enak yo tak enak. Jagungnya gede kae iki sampe saiki. Ayo pilane. Ora perlu tangan. Iki ra sik anu. Bisa tau sing dislep kae pirang ton, Mak. Tau metu pirang ton. 36 sak. Entuk sak tono kintale. Dislepno kae guys gak ngatasi tau. Aku tak selapan ngene. Entuk 17 sak. Ose dikit kae. Dipilih dhewe. Entuk sak tono kintal. Tapi gane murah kae guys, kae piro 3000. Iki salahe anu guys, minta lho sing dene syuting. Iki anu, Mak. Iki salahe gak salahe dhewe. Pak Pak Es guys, ki majeki ya, Mak ya. Majeki cuma majeki Setahun setahun ya, Mak ya. 200 Tahun 200 guys, majeki ora salahe dhewe. Nek melok ngarap ngono. Tapi wis dipek dhewe yo. Ora aku lho. Ora. Ya majeki tok sih. Tok. Kabeh iki 1.600.000. Wong telu. Wong papat. Oh, ki ombu kok soalé. Yo nomor 16 ah. Tonggone 16. Pak iki yo cocok, jagung yo cocok, dhisik tau pari yo. Wah, cocok metu. Iki jagung kuning, guys, enek loro. Jagung putih tapi sik enek ya, Mak. Larang iki teh. Larang. Teh 12.000 lah. Iki sekilo piro, Mak? 6.000 ki. Kayak ngemu aku Nek nggo. garing. Yo garing memang njo lho. Aku kaya nggo nemu. Paman Tangklo kan pindho. nggo. Aku ora di duit. Lah nek teles. Terus apa itu? KCC 13. Apa itu terus? Berarti gak patek garing sering ngono. Ane pengen njo. Pindho to. Penganan dia kalih dia 6.000. Nah, guys, terus apa itu? enak go popo. Aku belanja Belanja. Jami. Jami itu nih mandek 7.000. Ya berarti saya unah lah. Nek landu mbok piro? Larang doai. Larang. Nek guys, Pak yo ning kono yo ditanduri jagung. Kabeh tanduri jagung nek matar ki yo. Terus Ya langsung pok, bentar pok. bener bentar. Ya terus sore tak kei kok ana Joko nyemplung kok cepat. Heeh. Tak toples di kamar. Ora. Mbek kono. Mbek kono mak tak pangane. Upilan iki pinuk, guys. Meri pilih. Aku dhewe peleh kak. Ora lobak sih. Aku Jam nek 9 kemarin nek bengi tak nggo istirahat. Bar kolanggar, bar komasola. Apalah ngene iki lho, guys, nek ora metu maksudnya ngonten gene ngonten tono rene ngene iki yo. Emang apa? Amin. Hari Bar lobak lho di sini. Sama aku buat. Aku mulai aku tuwa. Aku mulai kok sama gua. Aku bu. aku yo bu. Tuwa mak. Nang serata. Daratan. Apa nih ra krungu malah sampe trene. Cara tuwa kok. Pas aku pilih lho. Pilih bar kok. Ono tak ngono aku di jalan bar wis. Apa maghrib aku ya. Dhisik iki tau sampe gede-gede sakmene jagonge, guys. Sableng deh. Metu pisan pas gede iki pas Aku sak kintal setengah kayak ge metu-metune. Entuk 3 sak ton 2 kintal kae. Arane iki kudu kangelan apa ya tuku abu, terus Korea, terus
ngocori. Jagungnya 240 sih. Icil lho, cek tenaga, guys. Gak mau ragat tok. Saiki nek Berarti tak mandir diragati tapi ra gelem mencepno. mandiran kok. Ayo ra metu. Tandur makan Mbak tiba-tiba. Wah, Mana iki apa jenenge, Mak? Iki tandur iki pepesan. Mantan sih ini di PWN aja. Ini mantan. Malah iki jagung anu guys, banyak sekali apa jenenge tipe-tipene. Merek-merek iki akeh. Sak pese piro Mak begitu? 80. 80. Lah sanggup 40. Heeh. Aku suku jenenge. Terus engko sakmene sithik ngocori. Ngocori saya pindho iki. Oh anggek godhong itu ngocori terus neh 8 ngabuk neh. Abuk terus kok ini. Itu aku sak ngono. Nek abuk piro nek abuk ngono? Aku sak pintal 250. Abuk itu 250. Langsung sekepek pangkur kira gak mangatus langsung gua. Heeh. Pokoke ragate 500-an. Iya, Mak. Iya. 500. Oh diperhitungi ya kok. Oh jalan iki ya ora bathi. Didol. Aku kan entuk enek entuk resep 5 sak ya entuk 1 juta wae. Badi separuh. Bari sithik. Saiki Wah dipekne dicero wong ya badine rada 200 tenagane. Iki mang. Tenaga badine 300 patang wulan. Badine nggo tenagane. Aduh. Kok dipekne wong Yo. dicero Yo wong. pokpek, guys. Cuma kok biji dhewe 2 dino bar. Yo nek ngerjano ora mbayari wong saiki. 100 saiki. Tapi ki pake gak dikuwaki langsung dikeci. Nek landu nek matan barang kuwak dan buah. Ya kok iki Tapi soalnya sawah mah ora tegalan. Matan. Kuwak ini kae. Kena tinggu marneng. Bupakan pitik. iya lah. Tinggu godhong kuwi sing mekrok kuwi tinggu panganan kuwi. Di pabrik-pabrik mesti Terus dienggo golek ngene iki ya. Gondong. Kok dienggo Nah, apa iki enak? Panganan apa? makane payu, Larang. jagunge. Nek ngene iki langka jagung cara mono. Akeh sing gak mundur. Titik Iku. kum. Nek kopi. Lah bener. Mang tangi dik. Mang pen. Kok pel wis. Heeh. Sedang ku. Sewa. Datang bang, telung dawuh. Kaya lan gowo. Murah sak. Aja nang kono. Dio. Mama, mama kok gede kok? Betul kowe. Kaya lan gowo lho. Kita tak delok nek gede kaya iku seneng iki. Ya apa nang. Di telung ewu. Dik panganan aku. Telung ewu. Ini kok Di panggot di kok gak payu lah kita. jauh ibu. Apa lak mak enak. Enak kan? Pak yang main. Kok sapa mbahan? Siang. Itu betul. Coba itu loh, kopreh. Siami randuran during. Randuran siami. Yang takok endi kok kowe iki? Ora goreng ora garingno. Aduh sikil iki nek diketok dingin guys. Tiga minum ora ngantuk. Apa tak jujurno. Anjir wae. Nah, Itu pilih nek nggo kesibukan. enggak ngantuk ya? Enggak tahu esok. Esok naik penyakit. Ngantuk anu Ada apa-apa. ngantuk kurang iki. Tak masak. Ibu masak mau. Tak kurang tak masak emang.
Kok gadek lah tak didene ya mati lampu. Terus takut iwak ngantaran. Di iwak apa? Iwak kok nyebut aku. Iki wis ge enek. Ora enek, manjing ngandung ya. Heeh. Saiki masang akeh. Untuk papat iwak didol ya. Wis ora enek. Kok Dipangan cakok. Enak iki pancen blowet tomat. Enak aku. Iya sih goreng. Gurih. Kok ngono nah. Wah, mbah manjing ora itu iwak kok goleh apa-apa ya, mbah kok. Iki kerupuk enak goreng. Sambel enak banget. Sambel. Wong ben iki aku Sambel kacang. bayi lho bayi Riko. Dikek ngene iki kok kowe wis goen ora kaprah. Iki sak piring dilem. Sambel kacang. Aduh. Mantu ngene iki kok pel, ora ono gurano. Kaetok karo bapak Mbah. Iku mana mantu yo kok gurano di barajur. Ini kon diisi. Yang mandi mbek. Lupuk upil, gula woh, mungkin anak kaprah. Nah, kenal kok. Sambal tomat sama. Gak enak. Apa nih? Bucek yo. Itu ngombe ae terus. Cah, price yang sesuk minggu gunyang. Acara apa ki? Apa mendarat ngene. Wah, kok sampe Sampai suwi. besok ki apa? Saya salah aku sok ndak gak dodol. Nek suwi lho, Mbak. Lah kok suwi lah sak pasare ngono. Sadubillah. Iku dulurku Mbak ngono. Dulu kan orang dingin iki. Wedok. Oh mantu. Ini dik sego jagung yo iso, guys. Enak. Jagung terus digoreng ngono nganggur ya enak iki digoreng ngene nganggur. Garing, garing jajal iki. Garing. Udah tutupi dah setengah matang. Iki nek goreng teles iki ngene iki garingno. Teles. Roiko ngene iki iki. Udah roiko micin, kok setengah matang ditutup kok dok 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 dok. Jajal nek sore. Jajal. Sing gedhe. Untung serangah kok. Enak sing iki. Mas arang-arang. Iki enak sing Mulainya iwas itu. ngeceplek mati. Ini enak. Maksudnya goreng. Goreng Enak kok. Wis untuk langah iki. Oh, jagung enak. Kletikan. Enak Yang dia, Mak? dan. Apa bilang aku? Lan iki. Heeh. Gede udah. Nah, setengah matang lah. Tok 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 tutup iwak. Mau kletikan nek sopong ini. Itu langah. Iku ku gak mau golek kletikan. Lah sing tuku uang kabeh yo tuku bam. Tok. Goreng lengo enak. Yo reno. Kan iki nang dikek enak. Iki roiko. Roiko udah enak kaprah. Itu dongkrak meletak engkes setengah matang. Belum dos ya. Ditutupi. Subluk. Aku dulu tak bak bagi. Bisa bak. Mak ada gede. Lalu garing. Teles sih ndak iso. Iso. Kalau kono. Nah yo. Apa tak goreng, guys. Untuk mil-mil. Mil-milan. Orang gosong. Hah? Itu gosong. Enak. Tapi tos ngata. Dipilih misan. Mak sini iki lho. Bukan iso, Mak. Rang kuwi. Ini iki. Heeh. Ini iki. Ya yo, Wis telu kok wis. langsung turangah iku lah, kok ngumput. Ngumput ya, gede. Doyan aku nempel. Kayak gula abang. Iki selek kok. Heeh. Pasir ya popo lagi ora itu. Abang. Ini kan tak dijelet iki gedhok tadi. Enak. Gedhok. Hello. Nah, wis Minyak. bisa kita jagung kan. Oke, Jagung enak. goreng wis. Kayak dia lu dulu. Lalu jagung. Goreng. Ini Jatah dia kok brek kok mendengar. lah kok jagung kok 2 kilo ke 3 kilo ben santi goreng mak Misalnya. ya mak Dia wan. maksudnya terus digoreng lho mak
Lah iya enak. Orang kilo kok. Lha lah aku gak kang takno kalau setengah dia ta. Goreng guys. Apa suap mau iki? Dewek sego goreng, sego jagung ngono enak. Gimana jam itu lah. Ya boleh nang sapan dhewe dilak Tak panas. selepno aku. Ya. Kowe sing anu aku gak ero aku ngono. Nek trimo nyelep ning pasar ae. Napa Awan ngono. ada rong manci. Terus dikelakno apa is? Lumbu. Ngene lumbu lho, Dek. Yo. Lah, lumbu akeh kok yuk makne. Oh sayang-sayang pedot. Lah, bar kuwi malah gajus. Wah. Sereten. Yo tak ini kata lo anu seratno. Nak nyelep pasti. Pengen tak gawe sego goreng, ndang mak sisa. Enak. Aku kayak iya aku sih nyelep. Jadi Kan ya. sampai itu kok lanjut begini. Karena itu Tapi apa? kenapa di awal iki? Awan Dia yang duit kita buru-buru dia Tapi nyantai. emang kan yo wisu. Yo, Orang mesti. Ada jambel ini. iki. Pak tanya kono. Jangan apa ini kok. Yo iki malah kok. Langsung sakal, guys. Kan ada pengecer kok diam ae. Kalau lumbu malah enak apa? Lumbu pembayung. Nah. Jos. Apa sih mau tiap hari aku sesel. Langsung. Aduh, langsung ya. Dia karep dik nyet. Ati karep Enak. Digoreng. Digoreng sego jagung. kita mau roti dong. Susah apa tapi ayo anu aku tak ada sekarang belas. Aku bagi ya. Iya, ndak apa itu. Ngatasi. Orang mateng sego. Nang gawe gak ngatasi wong iki go petel moh, guys. Seneng iki sambel teri. Bontot kan kok tapi yang lebih nek kuwi sego pecel sama dibontot terus sambele kon mati. Moh ya go petel ya moh ya. Memer nek mbok warna. Berarti apa berarti? Nah ayah kok tuku kue rasa Biarkan sambel kuwi mak sambel tomat. Apa ngono? Kayak sapi goreng. Mau sapi. Itu iki. Tenan bukannya sombe sak benae. Itu gendong ae. Goreng sitok ngono dadi akeh wis iki. Tak tahu aku ngomong Pak Anton. Ya mau karek goreng ora ribet ora sing koyo warna. Nah, marang godhok Ribet warna. adoni. Bang. Aku udah pilih roti, dia mati roti. Berarti kau pengen bak, ora potong tak kok prei dan bu aku bu, dia mati bu. Aku kan dijukui kabeh dolan. Terus pipil untuk kasih pirang belum mati. Nah, ini Apa ini? Oh, ini kok belum kocek. Mak, keluarga besar iki tenan lho. Aku sing ketambahan kriko siji ku lho, guys. Adangku ya akeh, jangan ki cepet entek. Ora koyo nang sak wajan. ya Kowe nek oseng-oseng yo sore wis entek. Aluk jangan ndang sak wajan. Tenan, wong lanang ki beda. Wong lanang ki tenagane rasa mangane akeh. Anu kuwi aku ketambahan wong siji rasa iki beda ngono lho. Adang sego pun juga ngono ping pindho, nek gak ngono adang wis kilo lho. Adang pindho. Nek bate akeh dienggo ngirim piring ngono, tenan. Oh, sekilo. Jangan piring, jangan timbang koyo oseng-oseng ngono bisa gede kan tek. Karwan nek duwe jangan iki duwe petis ate oseng-oseng. Gak kelan aku. Nyambel terancam timun. Aku pengen mak damis kae nang timun. Kaya diam ketemu kemecer. Terancam loro ya wis dijek lho. Mambu kudu gak. Rancam ini Tapi ya nyambel tomat. rancam ini kayak digoreng sak gedakan. Kok nek mambu tapi sedep enak. Tapi enak mentah. Iya, enak mentah dene. Nek digoreng nek digoreng dadi koyo urap. Aku mau loro tok mau. Aku nyambel tomat barang. Aku tak seneng timun. Tambah dia nyambel timun enak.
Enak mangan apa iki enak saiki. Betul guys, sama kolawai nang iwak. Bedo, tempe. Lah kuwi wis Ayo boleh kuwi balur. ora kantus senengane kaprah kanggo iwak-iwakan barang. Balur, tuku balur aku. Tapi bener cok. Balur Berarti sicok. mantepane, aku Betul, masih Sito. ngerti. Betul sini 45 ono ngene mbok kok akeh. Berarti mantep aku. Gede kok. Wong anu isak Jangan jangan guys, kok dilanjut naik wis akeh kok. Ketoke.